Ya. Sajroning Wanaga gegorotan kayu-kayun pating Garatot pating Garot swaraning kayu kosot panwit Sigara anadu sabu ing saliha lah punita kala wau Kyai Saraya Jati ingkang arsa hanumban wontenipun pakempalaning para prajurit barisan para Buddha ya sang manggaling yudha ingkang minangka gedhing abul-abuling satriya winabuh segara saluku gugur nutupi babagan sayang perkara kangsa kang binesani diamong sanidikara juara dengan disin kang poco indriya sigra anebong dupa sak gunung gedene sigur sedakep kelumpet kuping tetekik hawa nafsu wis lemenggah sila tumpak Sang Kyai Saraya Jati nyuwun marang panguwasaning jagat altu osas kripa sawantah puswadyan dening para angganing prajurit lain kono wae tanpa carita kang ana ing jubul katon madul rek maneh bangsane berdua jin setan peripayangan Gandharwa pedhit-pedhitan lik-lik hargatanda sigra angrangkul agodha wontenipun para senopati malang tangganing padi wauda nalika semono jin setan ana kang gero-gero ana kang gereng-gereng ana kang bengok-bengok andom panganan jeroan indir-indir cakar suwiwi brutu jengger ya mustakane ayam alas pating jalorot pating leret ayam alas nanging nalika semono padha koyek-koyek kang padha ngridu wonten
angganipun para senopati para prajurit nanging kasabuting hawa panas padha sambat anawara para jin setan pripayangan waduh kanca batur saya panas awane kanca aku ora kuat yasa nanging wis ora dadi daya pangompo senajan iki para senopati kang bodho iki wewengkon awake dhewe ning alas kaliwat-liwat jalma mara jalma mati kewan galak padha liwat mangsa daginge mangsa kedul pego lepek sumundul nyantarik kebaisan kuning jagat raya ana kang lerok-lerok ana kang guyu-guyu ana rebutan sembarang dengah buah nanging nalika semono padha andun deduak bangsane siji bangsane setan Gandarwa wewe gombel ingkang wingis-wingis nalika semono katari ing ring pengarung kang karung-karung dumubing sumurung wo kang sirung padha dening para jin setan pribayangan nalika semono saking panasing dawa kang saka idalaning para senopati sikra bubian sakarika para jin setan pribayangan aduh yo aku ora kuat aduh aku ya ora kuat aku dikoncoku kok pentek to saya pentek to aduh ya udah nyanti to dasku coba aduh ya nganti para sidian delik saya ya sikra bubar para jin setan pribayangan ingkang samya hendak sikara matek lampahipun para senopati ya sang talang pati nanging katawis padhang ya sumirat kenging daya pangaribaning para prajurit para senopati ingkang sampun netepi jejibaning para prajurit wah ayo jo saya gede ora kuat aku jo mundur jo mundur
Grosing apa tindakan jejerik dadi bating kakang